Halo. Tiga golongan sing posone ora ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Mongko jenenge wong posone ditampa niku napa? Ngendikane Imam Hambali wonten ing tafsir wong kuwi mau tumindake saya api. Jadi saya api itu cirine posone ditampa oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sepindah malaikat Jibril donga, ya Allah ampun ditampa posone anak sing wani karo wong. Jamaah rahimakumullah. Lajeng Kanjeng Nabi niku mirenge dongane Nabi malaikat Jibril, Kanjeng Nabi dongani amin. Alhamdulillah Bapak Ibu lan hormati kula mriki kok seneng teko menghadiri majelis taklim. Ngeten iki salah satu bentuk kula panjenengan niku bekti dhateng tiyang sepuh. Dadi panjenengan kula pengajian ngeten iki salah satu bentuk bekti dhateng tiyang sepuh. Kok saged nggawa nama baik orang tua. Coba jenengan beli kuwi anake sapa? Bendina mendem wong tua melu misi dan jenengan kok rajin sholat, rajin ibadah pengajian niku salah satu bentuk kelola panjenengan bekti dhateng tiyang. Jamaah rahimakumullah. Kula ningali adik-adik cilik-cilik napa wong sing pentas. Kok neng kampung ene sing gelem pentas, pinter. Niku sing untung mboten sing wong tuane tok, ning wong sak kampung melu untung. Rumiyin ku enten Bapak Ibu lan ene wong wedok rondo wedok. Lha piye to? Ayo piye to? Rondo wedok. Duwe anak cilik. Bapake sido. Nggih, kula siang wong nggih. Acara akekwan niku nikah baru 2 bulan ayahnya meninggal. Niku KKI sini kono bikin. Lah anak niku jenengan sekolah itu TPA atau masjid ini kok iso muni bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah langsung nyeluk malaikat bocah cilik iki mau wis nyebut jenengku. Nek aku kuwi Maha Pengasih Maha Penyayang, aku isin malaikat. Wong aku wis kondang Gusti Allah iku Maha Pengasih Maha Penyayang. Akhirnya kok dosane bapake dinampung. Makane kula lan panjenengan nek bapak ibu sampun wonten panggiling donga Fatihah. Tapi sholat apa tahajud. Dibayangke wae nek saged oh bapakku Fatihah. Bandungane bapake bapak ibuke dungane garwane itu Fatihah Pak. Kok ora tau. Kula ora tahajud ya langsung bar wong tuwa di Fatihah bojoku di Fatihah. Jadi setidak nek anak wanita wong tuwa niku boten ditampa posone Allah Subhanahu wa taala dan ridhone Allah tergantung ridhone wong.
Mula adik-adik sing nom-nom nek lagi susah omah-omah kok padu terus niku monggo mangkile wong tuwa diseneng-senenge wong tuane mengke wong tuwa niku bakal mengeluarkan kata-kata doa yang baik. Yang nomor kali nah ini Pak kalau dia nyampe isi nomor kali ini biasanya ditentang oleh ibu tapi apa butuh tahu posone orang ditompo karo Allah Subhanahu wa taala yen wong wedok mau ora penting karo sing kagum wes mulai bose Taiwan itu buse loh Taiwan itu beranjak ini gawan berjiwa putra kasih nabi yang beranjak wajah mau yang wedok-wedok ini lebih tinggi wajah mau ini orang saya santuy beranjak ini agak semi saya aku yang eneng ini orang yang eneng ya sih nanti saya itu sopo oh yang berat halo saya baca tak ewangi ibu tenang ibu nek wong lanang syaratnya mlebu swarga bekti karo apa niku boten oleh diwai kunci dadi nek katonge panjenengan eneng para tuwa mara golek utangan 5 juta utawa njaluk 5 juta kanggo jenengan kira-kira jenengan kasih boten Bu lah ya lah Bu wong kene 4 juta oke niku sing saya Bu diusahake ojo malah lho wong-wong ngene godolan jaluk anu dosa gede jenengan sarate wong lanang mlebu swarga iku bekti karo wong tuwa bojo nomor 2 matur karo kula karo nek sarate wong wedok niku bekti karo sing kangkung disawang nyenengke halo tapi bapak-bapak yang menghormati garwa niku disawang nyenengke ternyata ragate oh bianter loh ragane angke pejalannya di malam di pagi larang ora ganti duit ora sah neko-neko menengo dikongkon ning pasar enggak ngono lho makan berarti kok bojone jenengan njaluk gelang lho ayo suwe-suwe kuru iki gaya kowe niku busa isa uga masak sampai ae ra apa-apa nek njaluk gelang lho ragane akeh Pak jadi wong wedok niku gampang mlebu swarga anggere disawang sing kapok nyenenge pokoke ning nyenengke lho Bu wong lanang niku poso dosa ele-ele wong lanang sak warep-warep bojo lanang niku mungkin nanggung panjenengan di hadapan Allah Subhanahu wa taala napa jenengan boten kesane kula nek sing lanang waduk niku disegaki ditawani geroki kopi Pak ngono lho Bu ora waduk Pak celuki junuk kok piye nyeluk sing wae sing
Digempok itu mari Bu. Orangnya kadang dia pengen manja-manja. Itu mau pakai bapak-bapak ini. Digempok itu mari begitu. Orang bapaknya pengen manja. Dek, pijet-pijet. Saya kesel aku itu. Aku juga kesel. Wes, ini mau sesi panci bisa melayang. Ini sing gemati jenengan itu luar biasa. Putra-putra panjenengan itu bisa lebih swarga nek panjenengan jadi ibu yang soleh. Karena ridhonya Allah tergantung pribadi wong. Pokoknya nek jenengan kakek ganteng terus orang mati domane. Rewat berang mulai sang berang yes nih mau wong wedok niku lek kakean berang iki lho Pak nih wong wedok sing disalah bener ngene disama ngenang ibu. Bapak ini kudu cerdas. Nek ngerti dasare sing wedok nek kamar wong dina, yang dijipuk mbang-mbang kuwi kok digun nek. Wong sing cagak. Pokok-pokok ditokke. Ngono silane ndak dilem iki tak gelem yo wis pacar sakno. Lho kok wedok kok koyo ngono. Isone wong lanang iku semele iku nek turu jejer ora dijak dengan usir turu ora Pak aku tak turu kene ya Allah ora bablas gak kuwi ijo-ijo dadane karo karo bojo aja sembrono ijo-ijo dadane ya tak jadi lagi nggak sangat loh ojo turun sore kaki ono tuwa lan jaga nyangking bokor kencanane sine tuwa tetua sanggang pangan ya iku bagianipun wong lek sabarna remo ayo budi senggai turi putih ditanggung neng kebon agung turi putih ditanggung neng kebon agung maclere ligo
iki mbok iku maju mbok Tina. Waktu yo ngapur. Ibu-ibu jamaah rahimahullah. Kula lan jenengan iku gayuh surga. Omah-omah iku nggih gayuh surga. Bahkan Allah nilai Al-Qur'an yang atas semuanya Pak. Kadang-kadang anak bojo niku dadi musuh. Tandanya sak kecap gentek rong kecap. Nggih. Nggih ngoten niku Pak. Halo. Bapak-bapak ingkang kula hormati. Piantun putri niku Pak. Salah bener jaluke yo. Yo, piantun ngoten niku bapak ingkang kula hormati. Nek pengen slamet rumah tanggane. Ojo isin jaluk ngapura ning bojo itu. Tenan wis pokoke semeleh Pak. Apa nek serapake dudu-dudu iki wong semeleh. Bu salahku kula jaluk ngapura wis pokoke aku jaluk ngapura. Niku pokoke wong wedok iki. Laki tak sesuk yo diomong ae. Wong wedok iki kuat kok Pak. Iki biambak tak turu sesuk yo biambak yo. Bolak-balik. Tapi jenengan jaluk ngapura insyaallah wis lirih iki. Nek wong lanang niku butuh dihargai. Namun niku kok Pak sergep Pak semuanya awak nyawang sampean sergep. Niku pokoke kok gelem Pak kabeh. Mboten tenan niku. Halo Pak. Ibu-ibu niku nak musuh medeni lho apa sing ngomong niku. Wanggo cara jiwa buka amat lawak tutup jebak dari katanya gula angel sapol mengkurung soalnya gue tenang ini juga lebih ini semua nah Janoko Satrio Madukoro Koroan Moco Al-Quran omah-omah niku nak padha gelem maca Quran, kok hafalan kok bendina dibaca Quran. Madukara niku mat tobi, mat ngoten niku. Bacaan Quran. Lah niku iso mlebu swarga jenenge Janatupa ya Janaka. Wong nek rajin salat, rajin maca Quran, kok Janaka mlakune alon-alon. Sirai pustakane apa menunduk tawat. Dadi jenenge wong sing tawaduk salate apik, ngajine apik niku andhap asor kaya Janaka niku nek pengajian sangu Pak. Jenengan nggih sangu Pak. Pengajian sangu nggih. Goreng ning kota amal liwat iso nyemplungi. Nah, nek sangu kula pesen ben jenengan boten lunga dieling-eling sing 5.000 sak kiwa, sing 10.000 nggo tuku rokok. Terus bareng kesusun 60.000 jenengan waduh kleru. Abi dijaluk isih. Ora dijaluk jatah buku rokok. Soalnya kok simpang itu yang digandean Bu. Jamaah kan paling 5.000 itu rupanya gak nyabang kok Bu. Lah karepe 5.000 ternyata 100. Nah, wis piye piye. Ya pripun Pak kagem didongok. Ya wis minggu berikutnya ya pun mulai pasti pas minggu lalu ya. Lah ini cara nek sering maca Quran apalah omahe kanggo salat sunah mengke iso mlebu
sanguan. Jadi misalnya kota amal itu penting Pak. Nggih niku ingkang mangke saged ngancani kula panjenengan wonten alam kubur lan sak terus. Ya ya bangun ora jemu-jemu ngilangake ate jawil kemayune jebul sore ditinggal halo Pak Bu jenengane ajeng sedekah sajeng infak niku kados gendeng kawula biak biake sedelo buka dompet aja suwe-suwe biak kesuwen buka dompet kesuwen enek atusan enek eketan enek 20-an, enek 2000-an kira-kira sing dijemuk sendiri. Padahal kesuwe. Biae sing untuk jemuk yuk, kok metu. Lah kalau kok mesem artinya apa ikhlas wong nek isi kota amal karo keseguyu ilange apa? Lumrah, lesu. Seneng pegele ilang, lawan isi kota cemberut kan ngeten lho Pak. Kalau nanti jajan yang ini urunan 10.000 terima kacang ini ngeten lah ini urunan ini soalnya kalian pas orang mesem wong ini lho wong ini istilahnya duwe kok ngantek sing lanang duwe di sepet di sepatu mangko sing wedok pikirane duwe boleh kena kopi aku mangan jenengan kadung nyemplungke ilang modele ilang sing ikhlas kalau mesem guyu nek wis mesem guyu ilangke lumrah rasa lesu sesuk awake seger iso nyambut gawe nek beda nyemplungke kota amal ora ikhlas awake pegel kabeh sesuk ora nyambut iki wong enek ora iki gak enek wong ora tau pengajian nih, nah, mau senyangkel-angkel ini jenenge buta cake, lakone perang kembang, ya orang tutup ini wayangan sebugel, bokis bugel, jalur teko esok tak tinggal mulai cakil, jadi mencilaan nanti duko, nanti sopan santun rangi akhlak wani karo wong, wani karo bojo mulai digambarke ra iso mikir sing margo cerewet. Berantian umum alian. Iki duit-duit. Matur suwun Pak Guru sedulur yo berangkat. Oh, kok rene kok rene. Niki pencilaan. Hae. Oh ya. Hae.
sing ikhlas. Napa-napa itu sing ikhlas beda di ngamal ibadah. Jadi panjenengan ibu-ibu di kakung sing kok gampang nesunan. Modipun jenengan sing gemati. Tokne ae di rumah ini kok susah kesel. Ibu-ibu nggih ngoten bapak-bapak. Nek ibu-ibu nembe berangkat. Kok jenengan tinggal ora trimo Pak. Tenang iki. Ibu-ibu niku berangkat pengen jenengan rumokke. Lah kok tinggal mancing tutup meneh. Mboten tenan iki. Aku ngomong wong lanang-lanang di rumokke sak lempo. Wis meneng. Insyaallah aman. Tapi nek sing siji dadi geni, sing siji dadi bensin. Ya wis. Lah jangan ini kalian rajin sholat, rajin ibadah, selalu membaca Al-Quran. Dongo, yang penting dongo bapak dongo rumah kita agar sakit maus Quran. Sing penting dongo, putrane didongake, kantune kerja didongake. Nah, jadi kesannya apa? Ibu-ibu ben iso mlebu swarga nek disawang kantune nyenengke. Aja sak-sake nggih. Justru kula sak tambah tuwa niki sing tambah gemati. Ampun sak-sake. Lah niki wis ampun ngoten niku. Nggih. Niki. Lah bapak-bapak nggih ngoten kudu sabar kalian dianggo putri sing masalah sepele-sepele pun jenengan titeni Pak. Contoh sing kira-kira gawe mari padu ku mang titeni siji. Bapak-bapak kudu sabar nalika arep ngancani si putri jagong utawa arisan keluarga. Wong wedok niku nek gandang suwe Pak. Nek jenengan ngesusokke nesu maka dhewe Pak, aku arep mangkat. Lu ngoten niku. Lah piye ya? Nisor wis ireng karo ireng. Dhuwur jilbabe ireng bareng ilo ora patut tetel kayak amben. Jiwo neh. Eneng sing cocok ngono lho yang aku ki ora duwe jilbab. Wajah jilbab sak pun. Ngoten ku boten saged itu susone bapak-bapak. Nek itu susah ya suka sido bujang. Lah iku kuwi kudu cerdas kesane bapak-bapak gak kesusoke mancepani kopi nasi itu panas legi karo rokok sisine ayem. Soalnya bedanya kata nek bapak-bapak niku nggih ajeng budal arisan nganggo mandi karo lagu lho Pak aku sing tak isih iki aku Pak ibu kan boten mungkin. Lah sing nomor 3 niki malaikat ndonga duh Gusti Allah ampun jenengan tampi posone wong muslim karo muslim kok gak rukun. Kok gak saling memaafkan. Alhamdulillah dinten menika muga-muga posone ati ditampa Allah Subhanahu wa taala. Padha wis ikrar halal. Oh iki ditungani malaikat. Nabi kudu apik. Lan kula panjenengan kudu sadar urip bebrayan iku angel Pak. Tapi kula panjenengan saged meresapi menghayati hidup bertetangga ganjarane kalah. Mula Gusti Allah nyertake wong iku beda-beda. Contoh Pak, anak kula niku pake padha, mboke padha. Anak loro niku kesenengane ora napa meneh anake tanggane jenengan.
Dadi mboten iso dipaksa. Kowe kudu melok pahamku, kowe kudu melok aku. Mboten saged. Wong anak satunggal lho, kesenengane ora padha. Sing sae pripun? Dengan tema halal bihalal, menawa masyarakat harmoni ini, ya wis saling menghargai, menghormati, ra ketahlilan ora apa-apa. Wong tuane gak didongake ora apa-apa, nek wong tuane kono. Betul lho Pak nggih. Nek wong tuaku tak dongake ya wis selesai. Sederhana simpel. Intine wong iku ora apa-apa, memang diciptake Allah ora. Saya mau rukun itu saya. Nyatong itu tanya lewat, lagi rasa-rasani. Mulai ibu deh, ojo sikit-sikit dilebokke ati. Ojo sikit-sikit dilebokke ati. Nek ati apa-apa dileboni suwe-suwe loro. Nanti loro kegilaan mana, akhirnya asam lambung ngetek ibu rono-rono orang mari itu dibusen seneng itu larang kadang saya aku buat bisa paham yang ini ngenyai masa lambung itu loro ketek ibu murah apa positif rasa dilebokke hati enek acara halal bihalal orang dapet panitia orang rasa dilebokke malah kena terlunggu dari rumahnya mulai dapat itu ya musuh dikonsi bersih-bersih lakukan itu kan yang pengajian itu ngajak tonggo-tonggo ya ini bersama almarhum itu wajahnya upaya kasih melu pulau tersemudah mobil tonggo-tonggo pun teko orang kuwi tak kok piro Pak tak cek wedang kopi apa kofine senengane kofine kula gaweni kofine pun bar iku kula coba bensin jog temen numpak ngono bar wis gajok iki lho muni ngene iki wis ya wis to jenengan nek tidak sadar di panitia ora salah mati alhamdulillah nek donga muga-muga lancar lumpuh manis selesai. Ada nggih? Ora dijak iring-iring manten ngono ya. Ora ya. Iki wong enek iki genah enek iki. Ora dijak iring-iring manten kok ya wis, tak mati langsung buat ora dijak. Lebran. Ya malah beneran nek omah leren. Ora kono lho, usuduane sego garing kae. Iwake ora kerjas, ora sampe ora kerjas. Nang omah yo leren yo wis. Ora sak dilebokke. Nah, ngono yo. Tanggane tuku sepeda motor, koyo dadi tangga sing apik. Alhamdulillah yu sampeyan iso tuku sepeda motor aku melu seneng montok lho jenengan dilem. Heeh yu donga pakestune. Ora sakne kene kok. Tuku kok ireng kok yu. Aku seneng ndak kuwi kok urut. Ngono kok ora matur soal. Ayo rupane ireng aku seneng anakku ya seneng. Ngono nemake jenengan malah digene. Terere jagoan iki dibenteng. Kopi, ngono iki malah. Mulai perang waktu ngoten. Jaman iki mau duluwe kali sekarang. Nek dilokke aja bales, ngelokke. Lah iki jaman iki pertama kali caket dijotos dengan jotos. Akhire kalah. Dadi urip tetangga niku nek dilokke ora sak disawuri meneng wae. Niku lahare panjenengan itu dan suatu saat itu bukan jenengan. Wong urip tetangga. Niki ngono. Kalah. Manggon nyon sewu wong lanang karo wedok niku rata-rata
nek bab rasane niku kathah wong wedok. Lho ngakoni lho. Ya ngomong apa ini? Coba Pak Bu, halo. Kula niku nate jagong kuwi pasamuan. Niki enten piring. Cepakane roti. Sing mriku ibu ke cepakane roti. Bapak-bapak dimangkat kaya napa Pak dijak? Pangan Bu. Pangan karo itu selesai. Mboten mikir apa-apa. Nek wong itu ora. Roti ku dicipi. Kok gak ngembang yo? Terus cipi-cipi kok kurang gula iki sing gawe sapa? Roti. Pokoke tepungnya gak segitiga beli. Wah, gerek mangan kowe. Ibu dadi bahan. Iki lek pesen nang iki. Oh, boleh no. Oh, lek gak senengane curang. Lah akhire kok roti nek mangan ngono ya. Nek wong lanang ngono. Arep ngomong ra iso, soalnya kok kesukulan udut. Ini so aman. Gue garek jalan, aku wah, ini soalnya segitiga biru ini udah, ini wongnya si bater. Lah makanya setan itu bodoh. Nah ini senjatanya keris, tumbak susunan. Setan itu sakit bodoh kok ngarep, kok mburi, kok iso nek kok mboten saged. Soalnya apa? Piyantun niku nak cedhak karo Gusti Allah angel godane. Piye carane kula panjenengan ben angel godane amara wong sing saleh-saleh. Sering melok pengajian. Ngoten niku, mengke godane akeh. Nek jenengan melone ora pengajian-pengajian yo gampang godane. Contohnya napa? Pakai masuk lagi sini. Dan ini akhirnya apa? Perang kali Jawa, kali wong halus, wong sing iman, wong sing Qur'an, sing seneng maca Qur'an. Niki nek akhirnya muni bali. Jadi wong tumplak jocokan, metune mangkok nek mawon suwe-suwe kesel-kesel. Akhirnya mah lah, enten wayang Janaka niku perang karo jenenge Kok Geni. Ayo wah. Kok Geni niku ibarate setan-setan iku asale saka lah piantun sing lagi nesu. Mula Janaka senjatane jenenge panah. Panah niku artine apa? Manah. Dadi nek enek apa-apa wae kula lan panjenengan rasa kemerungsuk niku sebagian dari godane setan. Ditata atine kanthi manah sing tenang, njaluk pitulung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bojoku kok senengane mancing. Ini tuh lagi kanthi menang. Apa aku kalah karo walsan. Halo, bapak-bapak mau mancing itu kalau kadang ibu, apa bojone kurang ayu ya. Walsan itu loh, padang itu loh, sawi Pak. Sak jam itu loh, padang walsan, kambangan itu loh. Nek panjenengan di rumah bisa menyesuaikan. Ya kata-katanya sing apik, nek dijak guneman HP iki diselehke. Insyaallah kanggo jenengan niku betah nek omah. Betah nek omah. Mau nek aku betah nek omah, pengeluarane sumber. Tenang, nek arep iki mesti ditawani kok. Ngersake nopo Mas. Sudah terbilang apa nah teh orang mungkin orang teh kok susu
gek ngoten niku pelayan ngoten niku nak ngladeni ditunggoni. Jenengan nak bapak jahat kok jenengan tunggon ibu. Lah temane akeh kurang. Nek orang dijak nilai keluargane koncone nang rumah sakit Pak Ibu boleh ngajak ngeceran Pak. Aku nilai nang rumah sakit, jolali ya, jangane dinget yang gara-gara loro. Wah, apa namanya rudintasi dikancani, tenang dikancani, tenang, memang dia seger, dicobi kok, tuwek gak apa-apa, rumah HP, tuwek tambah mesra. Orang ibu nak dikandani anak mas tuwek ya, malah ngeludik, nyumpah justru sekali. Jadi ini menang, kalah. Kanggo mana? Jadi hati. Jadi nek enek opo-opo anak nakal, boten keseneni itu. Anak nakal itu boten kurang cucukan. Jenengan cucu kowe 8 ya nakal. Jadi anak nakal, bojo nakal, niku lahir panjenengan nyedak dhateng Allah Subhanahu hitungan itu jadi kalau mau sekali panitia kursinya jadi mas aku harus pernah gak iso aku kursi biasa tapi ngesake panitia ini bakal buat kalau nanti ini perang bener iso aja jempol ini kajuan biar apa mau perang ada orang kasih perang apa mau perang ya paling neng ngobrol dabar. Jadi kalau panjenengan nganggo ati sing wene akeh ngalahi apa nek karo bojo dikasari ora kok yo bojo-bojone dhewe eman-eman. Wong tuwa dhisik lek sekolahke dididikne bareng dipek kok diseneni ae. Wong tuwane ora trimo. Sing lanang nggih ngoten, sing wedok nggih ngoten. Di bojo lanang karo wong tuwane didik sekolahke orang ditambahke bareng gaten jenengan pek bareng dadi bojo dunyo-dunyo. Ini wong tuwa ora trimo. Mula akeh ngalahi halal bihalal akeh sing padha ngaku salah. Aku tak salah. Terima mundur timbang ngorok tak oyak wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra iso dikuku jiru wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe mripatku wis ngerti menangmu dhewe tak tanggur pali jebul tukule malah Pak Loh, garwane jenengan ternyata bareng tempur iki luar biasa penyanyi tenan. Nganggo pemain biaran aja elok tenan. Loh, ini ki aset, Pak. Metu kok make nyanyi neh. Ben lali lek ora jaluk bilang. Wis ngerti sak nyatane bojoku nak kudu panesu ngamukan karo panjenengan iki kudu ngati-ngati.
engko nak tak ngene aku ya rasa muni Bu. Rasa gendika sing kakunge marai nesu. Sing kakunge ngoten wis ngerti nyatane. Nyatane sing itu ngene iki. Ngamun sithik-sithik urip. Dan jenengan wis ngerti nyatane tibake bojoku ngene iki ya hati-hati. Sapa mau njole? Oh gampang kok iki Mas. Njole nek kok penak ora penak. Njole nek kok sak-sak ayo jalan Mas. Tak tandur pari jebul ukule. Lho sosok dari ibu. Bapak itu karepe memberikan kejutan dari jenengan karepe neng sono tuku kelambi karepe Bu tak tumpuk kelambi karepe gawe kejutan ben seneng bojone bareng dibuka regane piro Pak jenengan tekoke wong lanang wis bingung tak ngomong sakmene kok dikira kelarang warung sakmene dikira kurang jenengan takut niku tok regane piro Pak niku wong lanang wis bingung makanya pertanyaannya begini kok nih langsung alhamdulillah Pak lambine kok apik men segem lambiku sing nang sijine ya wis suwek mboten mawon kok ya ora jenengan ngene iki nek pasar iku telu Pak ini wong lanang sampeyan gak kok kene. Oh tenang iki. Halo. Pilih budi. Apapun yang diberikan suami wis tak buka alhamdulillah. Atine sing lanang ben seneng. Nek jenengan teko regane piro, Pak? Iki ku mumet. Ya nak mumete sedih kok. Mumete suwe. Jenengan rugi. Ngoten iki. Bapake ning pasar di kejutan. Bapake kan ora tau blonjo ning pasar kok. Enek jeruk kok api-api. Tuku 2 kilo. Delalah kecutur kelarangan. Ngoten ku mboten sakit kok regane piro. Oh yo duwite pake. Alhamdulillah Pak, kita ini seger men aku suwe mangan jeruk pake atine seneng. Sok ben ora trimo jeruk neng toko Mas. Oh. Ngono disenengke sing lanang, dihargai sing lanang, mungkin nyoh. Soale wong lanang kadung ngoten niku, aku gak sido. Akhirnya ngejak sing wedok, sing lanang ketir-ketir duwe cukup pokok ora. Soale wong wedok niku tangane drejus apa. Tenang apa? Kulo nek pasar kali garwa kulo jogo ae. Ha piye serat tuku jilbab ngono ya kok ijazah. Ngono kok teratak. Ini apik ya Mas, niki ya teratak. Lha ngene. Dari jamaah rahimahullah macam piro iki. Terus kesel ya. Ya sopene kurang ya nek cukup beli yang original ngopo wah 1 jam tak tandani. Tenane piye lho. Iki wis kesel iki. Tadi gue begini. Jadi kesimpulannya apa? Yang pertama anak berarti datang tiang terus halal di yang nomor 2 istri berarti datang kakung adalah pintu masuk surga. Oh sing wis ya wis saya ini gak sampun ngerti sak nyatane bapak-bapak yo rasa ranjang nek gawean ibu yo ngono kuwi. Wis ben belambiak dikoke aja ditinggal-tinggal. Kula pesen karo bapak-bapak nek ibuke belambiak mangrungokke utawa entok-entok dirungokke. Minggu tenang nek gak dirungokke.
wis wancing lawang langsung kuwi. Sing ketelu jadi halal bihalal tangga karo tangga kudu rukun. Beda kena sing penting rukun. Mun halal bi lan kali tangga aja sithik-sithik dilebokke ati. Aja dilebokke ati. Ibu-ibu yo sapa sithik dilebokke ati. Urung berkate urung teko omah ngono lho. Wis beragam kok dina aku ora duwe berkat, padahal berkate urung teko omah. Ijin lagi aditake. Mun kok ibu-ibu apa sithik gak dilebokke ati bahagia. Nah. Moko nek bahagia kuwi penyakit minggat. Nih, penyakit sing gini-gini lho. Gini-gini awak jenengan itu yang tercep itu minggat nek jenengan bahagia amor kancane kan bahagia jenengan ajak nyanyi sewana lho nang omah isih dulu pae seneng digagas membahagiakan keluarga niku disenengi Allah Subhanahu pun kalau kita lihat mawon buat pilihan kelepatan yang pangapunten kalau seneng acara yang ini soalnya halal bihalal alangkah ruginya kalau diundang halal bihalal buatan rawuh saestu jenengan mumpung siji-siji yo kele-kele sing kedua mumpung siji-siji yo kandung isin kayaknya dengan begini saya harus ikrar sah dan itu harus ikrar, harus diucapkan minta maaf itu harus diucapkan. Dan yang memberi maaf harus memberi ucapan. Orang dibatin, orang iso itu diucapkan. Makanya diikrar. Kalau jibet, halal bihalal, boh sini si sopoai, opone teng kampung, diusahake rawuh. Perkara kok bagi betul sore yang penting tahu deden hilang. Ada begini, buat teman-teman kurang luweh pangapunten bila bapak walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng donga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi donga kula panjenengan diijabahi. Dan setelah acara ini kali Gusti Allah paringi hati yang bersih. Jadi pokoknya sebujone amor meneh arisan metu ya bujone kerja bakti ya bujone. Ngoten nggih. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma firli wal walidayya warhamna kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, baik yang sudah meninggal dan yang masih hidup. Ya Allah, dosa-dosa pasangan hidup kami, anak-anak kami, ya Allah. Jadikanlah keluarga kami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, kami malam ini mengatakan halal bihalal. Engkau beri ampunan kepada semuanya, ya Allah. Jangan Engkau jadikan hati-hati kami ini kotor kembali, ya Allah, setelah halal bihalal. Ya Allah, beri kekuatan kami untuk berbuat soleh sampai akhir hayat, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, jadikanlah keturunan ahli waris kami, anak-anak yang soleh solehah, ya Allah, dekat denganmu, ya Allah, rajin ibadah, ya Allah, rajin sedekah, ya Allah, rajin sholat, ya Allah, rajin baca Quran, ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, terimalah amal-amal kebaikan kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamu ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kesehatan Ustaz Agus jadi sampai salah satu agama dan kalau